Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya kita habis dari rumah Baginda, baru masuk rumah ada panggilan mendadak karena nutrisi ya. Oke. Pak Desamin. Pripun? Kabar pripun? Lha ning ndi saiki? Kula teng griya. Mbah, tumbas bensin. Botolnya di sini sik. Tapi ngambil botolnya. Angsal. Iya. Pinten niki? Lho iki disisik yo. Pertama. Ya iki disisik. Paten sik. Iki kuncine. Paten sik. Gak kerja itu. Pripun? Gak kerja nang Bali. Mboten kula. Teng griya niki, Mbah. Prai. Nggih. Nganggur teng griya. Bos, jadi Kang Jan kehabisan bensin, teman-teman. Nang tengah alas ya? Heeh. Masakno. Alah ndi ta iki? Badhe wangsul teng Ngronan. Ngeronan. Diane Ngronan kan medale. Ketelasan bensin teng niku lho, Mbah Samen, teng Bulu niku lho. Untuk jeneng kono. Nggih nggih. Nyentek ning alas kan ukur ning alas kok. Nggih. Dilelai kok sinyale tas e. Kalih kula ngambil botolnya, Mbah. Setunggal. Kuwi to. Ya. Nggih, niki. Nek kula betang nggih, niki artane. Dadase kalih bensine. So ditemu. Iki kok piye? Bos, Kang Jan bos kehabisan nutrisi. Ya tapi iya to nutrisi. Iki nutrisi. Nutrisi ya. Kok untungnya cek enek bakal bensin buka ya mene. Nggih, nek mriki. Mbah Samin. Ngalore gede Pak Posayut. Papa sapa? Pak Posayut. Bojone Pak Posayut. Sapa kuwi? Wong Jati. Wong Jati. Tetek iya itu. Gak apal lek. Niki ngalet. Wong tadi amsal trates. Wah, anu sayut. Iki to, Mas. Sing jaler sayut namanya. Kan Jati ya sing lanang. Anak Mbah Salmo lho. Anak Mbah Salmo iki to. Oh. Oh, alah 20, 30, 40. Oke. Kurang 20. Sakniki nyambut teng ngendi Pak Samin? Sing mah to, Pak. Oh, nggih teng dia. Kerja ning mah. Nggih. Mbah Samin to Pakistan itu. Mbah Samin ngeri ki. Iki Sing Pakistan itu. Mbah Samin biyen sama mama aku lek. Oh, Mbah Samin. Aku cilik kono. Ndaut mangane bontot Mbah Samin. Karo Mbah Samin. Ngeri bro Mbah Samin. Ya deket itu. Nggih. Pun. 04 56 nggih, pun sampun. Iya. Aku sing nyetok. Ento tak gawane. Bensine lho. Lho. Lho iki karo anu, karo Oh, sisa kok. Aman. Nggih, Mbah. Pun, mangga. Iya. Guys, Bos. Ini jam menunjukkan Oh, jam 3.19. Kang Jan tekan bensin, Bos. Oh, kowe kan tunggu aku. Tapi ama aku bener ora, Lek? Mau. Kowe plek dhewe tak terno. Kaya peleng wis. Alah, ada kesenangan ono kok keluar dulu nek antar bapak itu. Nanti kan lagi di koma toh. Mau lek Mas balik mulai Astro toh balik Mas Mas balik. Pagi baru pulang. Jarak-jarak tuh bisa foto dolan aku yo nek orang ya ada. Yo. Yo. Enek gawe kan gerak bom. Bom itu kayak gawe apa? Arek telu jan. Bos, kono ya teman-teman. Nanti kita lanjut sampai ke kono ya. Bos, soalnya rada adoh sih bulu lar e, Kang Jon. Nah, ini teman-teman. Desa Bulu ini nek bengi sop kuwi wis. Iki bulu to. Kok anu. Apa baru? Urung. Iki bulu. Iki lho santere, slow serap ya. Terus.
Yo, aku dan lalu aku. Rasa no. Tak mau itu. Terus ke omah pora. Aku ngono. Banjir kalau tak sini kene itu. Karo tuku rokok ngidul ya. Delok tadi kau keblok kabeh iki. Apane? Banjir. Oh, banjir. Di alternatifnya dipasang ikran utawa kuwi ana ikrane ora? Ana krane. Oh, saringane. Nek gak ngono kambangane ditutuki tuk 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 tuk. Ana karbune ditutuki. Lah ngidul ki enggak lho karo pokoke aku ngidul wingi ning kono kuwi karo gelek rokok. Tak isi. Kok iso ngene wis entek yo. Lah sial. Lah iki piye bener-bener mbak delok bensine. Iya. Kok iso bensin muntek. Orang nang kantek ning kono. Heeh. Lah ning kaya kerdu. Ya. Entek. Tiba kayaknya gini, tiba. Tiba karo yo ora tiba ta Mas. Nguyok. Nguyok bising. Nguyok ada di gotongan loh, jam jeblek aku. Kurang Kan Lekmat kan tak omongi ya. Kok piye? Gonggonane anu Lekmat omongi dikawan gonggonane aku. Mesti ngerti. Kok untungnya memang Mbah Man sih buka aku ngono. Mbah Man. Iya. Ngono. Enggak apa malah kena bakal bensin. Kan nek lagar kan kuwi kan bakul anyar to Mbah Man kuwi. Aku Mbah Man. Mbah Man. Lah wong merenek ya dia tetep ngidul lah. Pemegane langsung takon tur omahku. Terus sampe digoleki bojone. Lah piye? Lah der nyentra ngalor ana. Biyo klenger ta subuh teko omah. Besok to. Entane kerduan aku. Kan gonggonane coba gua. tak balik mana? Janju. Blek aku. Wala suprai glek mansek Lah gak mansek kok piye ayo. Wis potong warga sedeng ya. Wah, omamu lho. Lah gah aku. Lah Gah, aja lek, aja gelem. Lah tek sae. Piye to? Tak tombake ngalor teko omah. Ya omong. Gak iki meter napa ora ki engko sampeyan tak mogok lho. Ki tak terus tenan. Iki piye to? Memang tenan. Moh. Mo. Lek, ya to, diterno apa ora ngono Mas Teh. Terna teko omah ya, terna teko omah. Iki ya, montor iki biasane aku blonjo iki ning ngisi ning omah 1 liter. Cukup. Lah iki ngidul tak isi ning kono. Terus, Gelek rokok. Lah masa teko kene entek bensine. lah bila. Iya to? Ya berarti banjir. Wis pokoke ventilatore karbu lho. Mbuh basane piye aku gak dong aku. Nek biasane nek motor banjir ditutup Lekmat. Anu. Tapi biasane gak lho Lekmat. Nek gak Contoh-contohan iki. Ora apa-apa kok malah apik. Ke lho, masjid wis kirok ke lho. Ayo lek awak dhewe dadan ki engko ning kok masjid. Lah piye? Mas arep ora suban apa piye? Tapi masa mulai tenan, terus nggonku isuk ki. terus gue tunggu Aku sih guys, soalnya aku wis ngomong to, sesuk aku semayan karo Pak Bud. Pak Besok. Budi. Ya apa? Esok, Sesuk Pak Budi setengah 6 wis teko ngronan lho. sesuk esok. Lewat park Idreci apa piye to setengah 6 lho. Tenan, aku nek Kok sok aku sesuk ini gak semayan. Alah aku ki mulai ke Padang, kowe koyo gak ngerti aku to. wah. Omane lek seneng aku tak anggak nih. Aku nek Sesuk ning ngidul karo bojoku wis damai. Ngidul ki to dhek anu mulai padang. Piye? Lah anu angger petok nasi gobcel kan mesti anu idir sayur lho. Iya mulai padang Oke, aku jadi matur suwun ya. Oke siap-siap bos. Dajal selase to selase. Mingko malah gak muni tak kadung tak tinggal malah. Iki nyapa nyelah motor tahun 2020 kok nyelah. Weh. Weh, bayarno dajal. Wes jereng ya. Wes jereng bos Kang Jon kok iso kentan bensin lho. Aku yang gumun. Aku yang lagi iki. Wis sama gonggonane Mas Dut, gonggonane tiba. Gak wi pokoke permasalahannya ya karbu. Aku mau tau tiba ning. Oh, weh. Aku tau tiba ning kok kene jereng. Gak iso. Masa Kang Jono tau tiba. Alah. Ya dungising ya kok. Enggak usah. Masa tau, Bos. Ono bos, aku mau lagi mlebu omah blejat. Ya, aku Aku arep lek to, lagi mlebu omah montor tak kon ngebo geng-geng nang mulai aku. Kowe mulai petur kene geng, tak mulai. Sesuk tak rene isuk. Montor lupi. Malah bokeh ngomong, engko nek cacah ora nek rono sak jam dan sempet ngubungi aku. Oh berarti ngebel bugeng sih. Aku bel bokeh. Terus berbel bugang. Bel bokeh gak on, ngebel kowe gak on terus lekmat. Lekmat. Iya dataku mati mau. Ono bos. Iki lho, iki jam Ada paketan kok maksudnya bonus harian kok enak. 0328 ya. 38. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ono bos. Iki lho bakal belanja iki. Anu ya. Apa?
digledak ya. Digledak piye? Karena aku nek medun kan kelino motor kan tak gledak. Tak pateni. Oh, gak ora. Wi yo intine Iya lek Mas. kabur reget. Yo, kabur gledok. Dengan fenomena ti. Lah nyapa nek medun mbok pateni? Nek kan jare padi inget to. Gak ora. Aku nek medun kok tak gledak apa to? Tak nolno. Ben banter. Ora Nanti kan, karo Jo. ngirit. Ora kan jenengan kan. Maksudnya nek anjir medun, maksudnya. Oh, nek anjir medun mesin mbok pateni. Pateni. Dipateni. Kaya ketok tengah alas. Lho, iki Lho kuwi lampune standby mekan to. Oh, wes ceklek ya. Montor kayak gembot ceklek langsung mekan. motor cek langsung mekan. Iya Kang Jon motorku ora nek lampu. Motor kaya aku. Motor pasang lampu angger lagi digas atik mati ya. Wes ayo balik yo. Wes balik. Aku terima kasih banyak ya. Aku terima kasih ya. Oke, terima kasih banyak. Terima kasih. Baik. Wes hati-hati. Kowe gak turunganku tenan ki sesuk lho ki. Engko teko mah biar Padang. Alah engko saya tau nyicil dik. Nyicil adik-adik ya. Iya. Lah iki wis setengah papat wis. Bojoku wedang sore kingke, aku terus telepon. Mas Juk. Iya. Manggar tumpuk. War tumpuk to. Iya iya. Ayo, Lek, kene gendul Lek. Yo ngertenono. Ya pilo nono pilo. Rong payu yo. Lho. Lah gak. Gak ayo. Bener. Wes ya. Yo ya hati-hati. Oke. Semoga misi Kang Jon untuk bertumpuk. Jangan mau ini kan ono baru tuh. Lakon. Paling bagus cara anu ya sak menit. Ala ya alam nek wis capture lho. Kasam paten gede. Ya muga-muga bupati Pak Presiden kene iki anu gede akal amin. Karena jarang ronan iki sing menak ronan ngalor nek ronan ngidul. Lho, menak yo. Soale nek ronan ngalor arahe Bojonegoro. Jalane menak wis to. Oh, tapi nek ronan ngidul arah marang rene iku angel. Jalane sing makadam. Lupa ini pasti alas-alas. Enaknya yang ke beneran ngalor, ya beneran tok. Ya beneran ngalor ini banyak jalannya. Ya bawa takut. Ya, untuk membayar soalnya apa tadi? Mangkeranan sih, oke sih parah nih itu. Itu kan dari sana toh. Penuh perjuangan. Alah, agak baru dan awak dhewe kok jago nih kok keronan. Enggak dosane kok dadi tenan. Yuk teman rupane. Oh, waktu lawu. Anggapan. Heeh. Ngono kuwi bos. Ngeronan. Tapi muga-muga sok mben lebih baik bisa. Oke, siap. Mas Kone, teman-teman sudah dengar ini. Mas banyak sudah menonton. Sampai jumpa. Perkenalkan anak-anak kita. Makasih oleh-oleh biar semakin unggul. Kapten hari ini masih banyak pemain juga terbaik alhamdulillah. Kita akhiri pertandingan hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatat.